ai ja'ala dadekaken sapa Allah lakum kanggo sira kabeh ayyuhal musyrikun masalat ing umpamaan kainan kang maujud min anfusikum saking awake sira kabeh wa huwa utai masal iku halakum ana taiku lakum kudu sira mimma sak utai perkara malakat kang memiliki halakum anataiku kedua sira kabeh mimma saking barang malakat kang miliki opo aimanukum kekuasaan sira kabeh ai mimma malikikum saking pira-pira budake sira kabeh min syaraka utawi pira-pira sekuton lakum te sira kabeh fi marzaqnakum indal perkara kang rezeki kita sira kabeh minal amwal sepira-pira harta wa qadil amwal fa antum mangkoti sira kabeh wa hum lan syuraka fihi indal marzaqnakum iku sawaun padha takhafuna khawatir sira kabeh hum ing syuraka kakhifatikum kaya khawatir sira kabeh apa sing awak sira kabeh ai amsalukum pira-pira padha sira kabeh minal ahrari sae pira-pira kang merdeka. Syirka istiwa khauf. Al makna uti maliku laisa orang sapa malikum pira-pira budake sira kabeh sira kabeh sekuton laku di sira kabeh akhiri mari akhire iku ayat iku dawuh indakum dalam sira kabeh fa kaifa taj'aluna maka khaliq kaya apa dadiaken sira kabeh ba'd maliki lillah instane pira hambane Allah sira ing pira-pira kang den sekuton laku di Allah. Coba wa musyrik sira duwe harta. Apa sira ridho harta yang ku berikan? Kalimat rozakna itu tidak hilang sebab untuk menunjukkan bahwa hartanya sirah ada siapa pak kabeh saking Gusti Allah. Sira duwe harta dari saya. Apakah kamu ridho harta yang kau miliki itu bareng-bareng pemilikannya bagi budak kamu juga? Paham ya? Apakah kamu ridho, kamu punya harta. Apakah kamu ridho ada orang yang merasa memiliki harta kamu? Kan tidak ridho. Kamu punya mamalik budak. Apa kamu ridho budak itu menjadi pemilik bersama terhadap sira, terhadap harta nira? Kan tidak. Artinya kamu beserta harta, beserta budak sama. Dan kamu pun sama mengkhawatirkan dirimu, mengkhawatirkan mereka seperti mengkhawatirkan dirimu. Kan tidak. Paham lih? Paham lih? Kita punya harta. Apakah ridho ada budak saya juga mengaku harta ini sama-sama? Tidak kan? Budak yang milik saya. Lah, kok ada kamu nyembah mamalik semua yang ada di bumi langit bumi ini milik Allah hamba Allah. Kok dijadikan sekuton saya? Kok dijadikan teman saya? Kok dijadikan Tuhan seperti saya? Padahal dia budak saya. Paham ya? Itu artinya. Kadzalika kaya mengkono wa mazkur mufassil mertelakan insun ayat al ayat ayat ainu bayyinuha mertelakan insun ha ing ayat mitadzalika tafsir halepa dan mengkono perincian li qaumin kedua kaum yaqilun kang duwe akal sapa kaum ya tadabbaruna angan sapa kaum balit tabal ladina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm faman yahdi man adalla Allah wa ma lahum min nasir balit taba'a
barik manusia paladina wa akita dhalamu kan dhalim paladina bil isyrak lan isyrak ahwaahum ing pira-pira hawa nafsu alladina dhalamu manute bi ghairi ilmin tanpa dasar ilmu faman maqati sapane wong iku faman maqati sapa iku ya bisa nuduhaken sapa iman sapa man wong adalla kang misal ya dinuduhaken man ing wong adalla kang misal ing man sapa Gusti Allah fama uti sapa iku ya dinuduh sapa man ing wong adallallah ilaha dia orang kang nuduhaken kudu man tapi yo mereka itu nuruti hawa nafsu ahwa maknane wong sepira pintere iku aksarun nasi iku kalah karo hawa nafsu kecuali menciptakan ilmu-ilmu yang isinya menekan hawa nafsu kayak ilmu tasawuf, ilmu kiai-kiai Jawa, ilmu pesantren. Kalau yang lain itu pinter tapi kalah karo hawa nafsu. Kan begitu. Yang namanya musyrik itu kan di mana-mana. Sejen karo musyrik wong Jawa niku ora musyrik sebetulnya. Arek wong ziarah kubur ora musyrik ora apa. Kena sajen. Jembatan. Lagi bahas sesajen ana wong, ana ngliwati sesajen ning jembatan Kang Haris ngulon Kang. Kandak jin itu ini jembatan. Iku anak saja ini sore jembatan. Gak apa-apa. Ngupai mangan jin. Jare wong ahlinya ning kono genai jin. Oke. Wah, ning ngarepe isin ku tumpukan batok. Waduh pakai di sini perpusat perbelanjaan jin. Ndak siram tumpukan batok. Artinya bagi ahlinya kan tahu. Lore Pekalongan itu pusat kerajaan cabang Nyi Roro Kidul yang dikuasai oleh Dewi Lancar. Itu lore Pekalongan. Tapi ya dibilang ya isinya kotoran lulu. Tapi bagi ahlinya tahu. Sekarang bagi ahlinya tahu di situ tempatnya jin. Sekarang jin itu makan nggak? Makan. Kalau kamu istinja hendaknya pakai air. Kalau tidak pakai air hendaknya pakai batu. Kalau tidak ada batu bikulli qali'in. Setiap yang bendol, apa itu bendol? Ya apa bahaya sih kalau si bendol? Asal aja telepong aja balung. Karena balung takane berarti jin mangan. Berarti jin mangan. Lah, mangan. Oh, mangan. Lah mangan apa? Mangan sebenarnya pada karo manusia. Jadi jinnya teku baik panganan. Isun paning kono aja diganggu ya. Kenapa salah? Wong Qur'ane ana sedekah. Idza najaitum rasulah. Gimana ayatnya? Idza najaitum rasul. Faqaddimu sadaqatin. Baik wa qaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Kapan sowan Kanjeng Nabi enggawa sedekah? Mulane sowan kiai. Lha niku ana ayate. Rasane langkat. Ada. Ya, digulati ya. Ya surat Al-Mujadilah
to mujadalah biasa. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Kapan Arab sowan Kanjeng Nabi gawa sedekah. Dzalika khairul lakum wa athhar fa in lam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Ya lah kan enggak apa-apa. Oh, kapan-kapan sowan sedekah, kapan bidhe sedekah ya amplop. Nah, itu ada ayatnya. Loh. Apakah musyrik kalau kita sesaji jin? Enggak. Nah, tapi kita harus tahu dulu bahwa itu tempatnya jin oleh ahlinya, paham ya? Nah, jadi insya Allah wong Jawa silangka lah kamu musyrik. Nyembah Gusti Allah ya, aku macam-macam ya goblok wong Jawa ya kena kepercayaan wong Jawa. Kepercayaan itu bukan musyrik ya. Memang ada waswasatus syayatin ada. Wa ma laulan orang iku lawan kudu alladzina min nasirina utai kang nulungi kabeh aimane ina kang mencegah kabeh min adzabillah sing sisa Allah. Faqim mongko jenengaken sira ya Muhammad wa zaka ing wajah sira awa sira lidin maring agama hanifan khalis condong mairan condong ilahi maring ad-din ai akhlis nikhlasaken sira Muhammad dina kang agama murni akan dina kang agama sira lillahi warid Allah anta sira wa man tabi'aka lan wong kang manut sapa man ing sira fitratallah ai khalaqatahu ing ciptaane Allah allati fatara allati fitratul kalan ciptaane Allah khalqatahu allati fatara kang menciptakan sapa Allah annasa Gusti Allah aliha ing atas fitrah wa hiya uta fitrah iku dinu agamane Allah allati alzamu kana tepi sapa annas aha ing agama la tabdila orang penggantian iku maujud khalqila kudewe ailidini mari agame Allah la tubdilu ora aja ganti sira kabeh hu indin bi antus sira kelanya ta musyrik sira kabeh zalika ad-dinul qayyim te mongkon agame Allah iku ad-dinul qayyim agama kang cicik al-mustaqim kang cicik zalika ad-dinul qayyim utai mongkon agama kang cicik iku tauhidullah tauhid Allah walakin atsarun nas tetapi nek akeh manusia ai kufar maka ta iku la ya'lamuna orang ngerti sapa atsarun nas tauhid Allah tauhid Allah kudu alzamuha ilzamu salah fitratallah netepana sira kabeh ing agamane Allah ing ciptaane Allah allati fataran nasa 'alaiha wa yadin allati alzamuha. Allati fatarna sa'alaiha wa yadinuhu wis ai ilzamuha kan konon enak tuh lah konon ya isun sing ngerti ka allati alzamuha ku piye mele mikir sira sambil mikir fitratallah iki butuh fiil, paham ya? Jadi ditohirakan fiile ilzamuha. Lah kapan zahire ilzamuha? Alati tadi apa? Kapan alati bikinna diwaca alati ilzamuha, tetapi alati alzam. Kapan alzamu pribe maknane? Mendi?
Timbangani lazim konon alzamu netepi sapa nasa ing fitrah ya terserah. Waran enggak bahasa dan ilmu nahwu karpe sira ya los. Tapi lamun secara bahasa kalau kita kembali bisa kan alati lazimuha. Alati lazamuha. Alam sembuh. Aja disalahna aja. Jadi nganggo lalahu niku nganggo apa? Muhammad netepana sira lan wong kang men sira netepana ing fitrah kang telah Allah ciptakan fitrah tersebut untuk kamu. Yang telah menciptakan kamu menetap fitrah yaitu tauhid. Tetepana tauhid alias fitrah yang telah ditetapkan oleh Allah untuk kamu. Apa itu fitrah? Fitrah ada yang mengatakan tauhid. Alastu bi rabbikum qalu bala, itu fitrah. Jadi alastu bi rabbikum he roh. Bukankah aku ini Tuhan kamu? Bala, nggih. Jadi roh itu bala. Bala itu pengakuan kepada Allah, berarti iman. Roh itu iman. Roh yang manjini jasad. Jasadnya metu nggawa roh kang nggawa iman. Mulane kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anamaning fitrah itu ketentuan Loh mahfud sing ketika ditulis 4 bulan apakah sa'adah apakah syaqawah itu fitrah. Jadi kalau sudah dikasih fitrah iman, jadi apapun mesti surga. Kalau sudah ditulis fitrahnya, naudzubillah kufur, ya apapun neraka. Ana maning kang mengatakan fitrah itu watak dasar seseorang ketika lahir. Seseorang ketika lahir mesti mempunyai dasar menerima makrifat. Ya karena membawa fitrah itu kalau saya, karena tadi membawa qaulu bala kalau menurut saya. Jadi setiap anak lahir mempunyai dasar, mempunyai modal, mempunyai persiapan atau apa ya, ada untuk menerima makrifat. Seperti apa? Contohnya setiap bayi lahir anak kuping kang menerima suara. Itu manusia itu punya dasar untuk menerima makrifat. Itu namanya fitrah. Lah kalau fitrah ini dijaga, maka dia akan iman dan Islam. Kalau tidak terjaga sehingga tertutupi setan, maka tidak akan iman. Tapi setiap orang mempunyai dasar penerimaan iman, penerimaan ma'rifat. Nah, ini saya terkata ulama mengatakan fitrah. Fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakin aktharan nas la ya'lamun. Munibina ilaih hale kembali kabe rojina kembali kabe ilaih maring Allah ilaih maring Allah ta'ala fi man dalam barang amar perintah supaya Allah bihi kalau mawana halanya gak supaya Allah anu sing mahalun kudu khamin fa'il aqim wa ma urida bihi lan kan dikarepaken apa bihi ma aqim mulane Akib mendalnya mufassir anak waman tabi'aka sebab arapan Melayu ning munibina paham ya lamun akib dia kan muniban ai aqimu jumnakan sira kabeh wa taqul dia sira kabeh ing Allah khayu khafu wa dia sira kabeh Allah wa aqimu lan jumnakan sira kabeh as-salata ing salat hubungan. Salat itu apa? Salat itu hubungan karo Allah. Teruskan, jangan pedot, terus
terus. Kapan hubungannya terus? Rapat. Kapan rapat? Kuat. Hubungan, rapat kuat. Oh ya. Kapan hubungan? Pelang. Ya orang kuat. Hubungan itu menjadi penguat. Contoh. Langit karo bumi langka saka. Tapi menurut ilmu embu, anak yang bersifatnya disebut gravitasi. Gravitasi itu penguat. Paham ya? Mulane Allah dawuh bi ghairi amadin tarona, bi ghairi amadin yang taronanya. Tapi kalau bi ghairi amadin yang tidak taronaha, wala alam, apa itu yang disebut gravitasi, apa itu? Tapi yang namanya ada semakin kuat semakin atas. Allahu a'lam. Sekolah di tekan kono, ngaji di tekan kono. Wala takunan ojo ana sira kabeh ojo iku nang musyrikin sing musyrik kabeh minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a minal ladzina sakimu akeh musyrikin adalah minal ladzina sakimu akeh badalun bi adatil jar dadi badal musyrikin karong baleni huruf jar farraqu kang misam-misangon wal ladzina dinahum ing agamane alladzina bi ikhtilaf kana persiasan alladzina fi mandal barang ya bundu kang nyembah sapa wong akeh hu ing wa kana ana sapa alladzina iku syi'an pira-pira kelompok ai firaqon pira-pira kelompok fi dalika dalem kono ikhtilaf atau mayak budunau kullu hizbin utai saben golongan minum saking alladzina atau musyrikin bima klan barang lajen ka ono dalem sandinge kullu hizbin ay indahum iku farihuna ay masruruna bungah kabeh wa fi qiraatin faraku ay taraku ninggalakan sapa alladzina tidak agaman alladzina alladzi umiru kan den perintah sapa alladzina bi kalawan din aja dadi wong musyrik yaiku wong-wong kang kang ngelompok-kelompokan kang berkelompok-kelompok ing dalam agama dan saling membenarkan diri sendiri menyalahkan orang lain kullu hizbin bima ladaihim farihun. Nah, kullu hizbin iki sidane segala-gala, bukan agama saja, ya partai, ya klub, ya segala-gala, grup. Wa idza massan nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilaihi thumma idza adaqaw minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun. Wa idza massan likana mikenani annasa manusa ay kufar maka apa dhurrun kebahayaan syiddatun kebahayaan kebahayaan da'ama kondonga sompo annas rabbai mari annas munibina ay rajil kembali kabeh ilai maring Allah duna ghair ora liyane Allah thumma idza adzaqa ma qad nalika ngerasakan sapa Allahu ing annas minhu saking Allah rahmatnya rahmat bil matar kelan udan idza jamalikani ku adzaqa fariqun ta sekelompok min annas birabihim yusyrikun kelan pangerane farik yusyrikuna musyrik kabeh liyakfuru drapan mangkufuri sapa wong kabeh bima kelan barang ataina kamare kita ing wong urida kan dengkar pakan di kelawan daul yakfuru apa tahdidu tahdid fatamattau mangko seneng-seneng sira kabeh fasau fata'lamun mangko bakal ngerti sira kabeh akibat tamattuikum ing akibat seneng sira kabeh fihi indam fatamattau iltifatun anil ghaibati. Wong sepira kafire mesti mengakui ada kekuatan di luar kekuatan manusia. Ateis, tidak ada Tuhan. Wah, pokoknya sakit ya alami. Tapi ketika gelombang besar, siapa yang bisa menyelamatkan? Di tengah lautan, ayo, dia akan memanggil-manggil, minta tolong. Tapi siapa? Artinya minimal orang itu mengakui ada kekuatan besar di luar kekuatan dia. Paham ya? Satu. Ya, bagi orang Mekah sebetulnya kalimat Allah, Tuhan Allah itu sudah ada. Artinya sudah dari dulu zaman Nabi Ibrahim bahwa Allah. Cuma mereka kafirnya karena musyrik itu ada dua maksudnya. Ada Allah, ada selain Allah. Paham ya? Jadi itu. Ketika dia terkena syiddah pasti ya Allah, ya Allah, ya Allah, tidak menyebut Tuhan-Tuhan mereka. Nah, ketika dikasih selamat rahmat, ya musyrik, itu manusia. Nah, kalau sudah ada corona, saya yakin ya Gusti Allah kabeh.
Kata Allah, "Isra, terserah sira." Terserah sira. Iku arane tahdid. Ya malu masyitum. Terserah sira. Tamat tahu. Diwari kongkon aja, kon sarapan dingin, rujak dingin, lar weteng. Semane mana? Man rujak maning. Pada bae kono. Fatamat tahu. Am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bi yusyrikun. Am bimakna hamzal inkar. Am anzalna. Bukankah atau apakah nurunakan kita alaihim ngatas sultanan ing hujjatan ing hujjah kitaban kitab fa huwa maqatai wong fa huwa maqati sultan iku ya takallamu berbicara apa sultan atau kitab takalluma dalalatin kelan berbicara memberikan petunjuk bima kelan barang kanu ka ana sapa bi kelan ma iku syirkuna musyrik kabeh ayat murhum perintah apa kitab hum iwam bil isyrak kalau isyrak la apa sih mereka punya kitab di mana kitab itu berbicara agar mereka punya musyrik, mereka punya syarik, mereka punya anggapan Allah punya syarik? Tidak ada kan kitabnya. Kok kenapa jadi musyrik? Dasarnya apa? Kita bilang kan. Wa idza adaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayi'atun bima qaddamat aydihim idahum yaqnatun. Wa idza adaqna lan kadang ngerasakeun kitu annasa manusia kufar maka tawa ghairahum rahmatan ing kenikmatan ay nikmatan nikmat farihum maka bunga-bunga sapa nas biya kelawan nikmat biya kelawan rahmat farihabatul kelawan bunga sombong wa intuzibhum lan lamun mikenane apa ya annas apa musibat wasaiatun asyiddatun kangelan kepayahan bahaya bima qaddamat kan sebab oli yang nglakoni sok apa aidi biro tangane annas ida nalikane iku tusibung utawi annas iku yaknatun putus asa yai asuna putus asa kabeh minar rahmati saking rahmat wa min sya'ni wa min sya'nil muslimi wa min sya'nil muslimin lan iku saking tingkai wong Islam ayashkuru ta yen bersyukur sawa mukmin inda nikmat inda nikmat wa julan ngarep-arep sapa mukmin bi robbe pengare mukmin inda syiddati ing dalem nalikane kangelan wong mukmin iku patokane kapan oleh nikmat syukuran kapan oleh baliyah iku ngarep-ngarep kapan anak kangelan karena bahaya ngarep-ngarep pertolongan Allah niku wong mukmin. Sekarang begini, wa idza adzaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'ah. Ya Allah, kapanan rahmat adzaqna anak mutakal nah kapanan azab siksa wa in tusibhum mestinya kalau dipadakan wa idza adzaqna wa idza asabna tapi ke arahnya takdib pelajar kapan enak sih Gusti Allah bagus nikmat Gusti Allah kapan bagus kapan alak blesak blai aja disediakan yang Gusti Allah ma asabakum min hasanatin fa min Allah wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsi alladzina an'amta ghairil maghdubi gitu. Kalau mereka dikasih rahmat, wah sombongnya peteng-tengane ya, konglomerat sombong kabeh, wong sugih sombong kabeh. Langka wong sugih beli sombong. Akeh-akeh wong sugih sombong. Ning wong melarat petang-tang peten kehadiran sugih. Jamaah beli, ngaji beli kehadiran sugih. Mulane kita kena jaluk sugih. Boleh. Tunjukkan sugih, saya punya, ini punya. Tapi kira-kira tidak sama dengan mereka. Kita sugih jamaah, kita sugih ngaji, kita sugih aja sobo, kita sugih bergaul dengan ini untuk mengatakan kalau mereka farihu farahabatarin. Mereka itu bunga sombong. Kalau kita tidak bunga sombong, ayo bareng-bareng. Jadi boleh, wah sugih itu bagus. Wah sugih bagus. Wa innahu li hubbil khairi. Jadi hanya perbedaannya
Kalau mereka faraha batarin, kalau kita faraha apa ya? Tawadhu'in. Faraha batarin. Aja sombong sugi. Sugi boleh, tapi aja sombong. Mana begitu? Wa in tusib sayyi'atun bima qadara aydihim idahum lakanatu kapan oleh sayyi'ah, putus asa. Awalam yarau annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dzalika laayatin liqaumin yu'minun. Awalam yarau anna ta'ara padha ngerti sapa wong ayalamu annallaha istana Allah ku yabsutu jembarakan sapa Allah rezeki yuwasihu jembarakan sapa Allah ing rezeki liman maring wong yasa ku ngarsangan sapa Allah imtihanan koron dadi cobaan wa yaqdiru lan nyempitaken yudayiku lan ngrupakan sapa Allah ing rezeki liman maring wong yasa ku ngarsangan sapa Allah ibtilan koron dadi cobaan inna fi dzalika astana mengkono albaslu wal qadr la ayatin tena pira-pira tanda li qaumi yu'minuna kudu qaum yu'minuna kang iman sapa qaum biha kelawan ayat. Allah yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir liman yasha. Kapan cobaan jembar rezeki imtihanan, kapan cobaan melarat ibtilaan. Dicoba. Artinya sugilan melarat itu cobaan. Kapan sugi acak gelem syukuran beli, kapan melarat acak gelem sabar beli. Tidak pandang bulu. Artinya begini. Kadang-kadang sekolah pada, ijazah pada nih masyarakat beda. Yang satu berbisnis sukses, yang tidak bang, yang satu lain saja. Bahkan kadang-kadang satu keluarga anak yang siji, siji sugi sijine melarat. Itu artinya Allah yabsutur rizqa gitu. Anak yang siji, uripe pada, di pakanane pada, kok bisa beda? Fa'ati dzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil dzalika khairul lil ladzina yuriduna wajhallah wa ulaika humul muflihun rahmataka ya rabb. Fa'ati makona maringaken sira dzal qurba ing wong kang andene sifat qarabah ayat al qarabati dawene sifat kekerabatan sedulur haqqe dzal qurba minal birri saking kebagusan wasilati sedulur-sedulur dibagusi ya ke niki maknanya apa? Kapan wong iku diupahi cobaan karo Allah contoh rezeki akeh ayo silaturahim dibagusi dulur-dulur apa maneh waktu kiyen waktu kabeh wong butuh duit kabeh ayo wal miskin wa ibnas sabil al musafirah minas sadaqah saking sedekah wa ummatun nabi utai umat nabi kutabaun manut lahu maring nabi fi dalil mukon-mukon ati dal qurba malah umat nabi juga dikokon begitu malah kalau demikian sing diperintah niku kanjeng iku umatnya sebab sudah tidak mungkin kanjeng nabi tidak ati dal qurba paham ya. Fa'ati mongko maringana sira Muhammad apa kanjeng Nabi orang maring oh pasti mari kalau demikian yang diperintah umat kon ing sore ada ing sore ning sore sih mangkene asyar bidzalik ila anal amru wa in kana nabi fal murad bi ummatuhu fal muradu huwa wa ummatuhu kalau saya tidak fal muradu ummatuhu kanjeng Nabi mukhal kanjeng Nabi ora loman. Kanjeng Nabi beli merawati apa-apa ning omahe. Dzalika khairul lil ladzina yuriduna wajhallah wa ulaika humul muflihun. Dzalika temengkon adil qurba iku khairun bagus lil ladzina kudu Allah. Kudu wong yuriduna kang ngarep asal ladzina wajhallah abadallah ing ridho atau ganjar saking Allah itaba banjen Allah bima kan bani amaluna kang lakoni sapa wong. Wa ulaika temengkon alladzina iku humul muflihuna al faizun kang bahagia kabeh. Wa ma ataitum ribal yarbu fi amwalin nas indallahi wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallah faulaika humul mud'ifun liyarbu fi riyan pripun kunku kali tulisan wis menengah bae Al-Qur'an iku tulisane tahu TV orang bisa ajar kita
Wa ma ataitum lan utai barang ataitum kang maringaken sira kabeh meribat ing riba bi ayu tiak lan yen maringaken sapa wong syai'an ing suci hibatan krana maringi au hadiah liyatul badraponang amri sapa afar ingkang li akamen kutiban syai'an fasummiya maka den arani apa syai' bismil matlubi kelan aran matlub minaz ziyadah saking ziyadah fil muamalah cek tegupai 100 engko sira mene 150 ya iku arane ri liar buat draponang undakan sapa wong fi amwalin nas dalam amwal manusia al-mutiina kang maringaken kabeh ayazidu nambah sapa wong indallah dalam Allah yasku tambah opo harta indallah dalam saning Allah nambah sapa wong indallah la thawaba anak indallah fina indallahi loro sini loro anak indallah yasku indallah yazidu apa yasku yazidu terus liar buah fi amwalin nas terus ay yazidu konon ya terus anak falayar bu ini dalam kurang Ndi. Oh iya langkai semua. Al-mu'tina ayazidu terus falayar bu ya. Ayo terus. Falayar bumakara bisan mudak apa harta indallah indalnya Allah ail telah sawaba orang kana ganjar kemojo fi indal iku riba bil mutina ketika kamari kabeh maringane lah kaganjarane sebab aparane oleh maringi ngarep-ngarep tambahan apa maning maune arane ngutangi akeh wong ning riba niku ngutangi kan ya ari wong utang kita ngupai wong utang karo ngupai wong jaluk gede di ganjarane ayo ana wong utang utang ben jaluk utang 100 ben jaluk 100 gede di ganjarane gede ngutangi apa gede ngupai gede ngutangi sebab ora pati utang berarti butuh. Kan? Lah, wong butuh kok malah dijaluki tambahan. Nah, ya. Pira utangnya? 1.000, bayar 120 ya. Loh. Wong butuh kok malah dijaluki tambahan. Nah itu kan mulane langsung dosa. Wa ma ataitum barang kang maringi sira kabeh min zakat saking sedekah sing sedekah turiduna ngarepaken sira kabeh biya kelawan sedekah wajallah ing ganjaran Allah faula ika mauti mung kono wong iku humul mutaifun kang nikelaken kabeh sawabab ing ganjarane wong bima kan bar aradu kang ngarep suhu ing fihi iltifatun al khitab mestinya faulaikum faulaika nah itu mestinya fa antum Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum hal min syurakaikum ma yaf'alu min dzalikum min syai' subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun Allah ta'ala iku alladzi khalaqakum kang menciptakan sepala di insira kabeh sawise diciptakan tsumma razaqakum maka kadang rezekine sing rezekine Gusti Allah enak kari mangan bae ya Allah ya mari pengen lauyas masalah fadhile sing kita ya kurang lamun padu
sak cukupe bae ana. Sok sira urip ning alas, bluk segala-gala ada. Cukulan kena dipangan kabeh. Ayo. Terus otak jalan kin ditandur, kin dicukul, kin dianu. Kalau tidak pakai otak pun tekan ning alas, mangan godong doyan kabeh enak kabeh. Sabrang cukul apa sukul. Lah ana dene karepe nafsu, wah, terus diolah dadi bubur, dadi bongkok, senggak kabeh kan. Dadi bubur, dadi semacam-macam, dadi kupat, dadi senggak, dadi hamburger, dadi wah itu kan setelah diolah dari dasarnya. Dasarnya sudah ada, itu namanya Allah sing rezeki ini. Nah setelah, tapi rezeki itu dibatas. Kamu rezekinya 100 ton selama hidup, maksudnya selama hidup. Kamu rezekinya 200 ton, kamu rezekinya 10 kintal, sing apan manjing awak ki 10 kintal kan dipipil sepiring sesuai 10 kintal. Lah tulisannya 10 kintal. Kalau sudah habis 10 kintal, habis rezekimu. Kalau habis rezekimu, sumaimitukum, mati. Maknanya uang kapan sakit terus dilewer pun mboten rima dahare mboten purun belin rima mancing berarti sudah habis sumayumit. Ini kapan wong sakit nemen tolis bisa mancing, paham ya? Banyu metu segab beli mancing iku arane rezeki wis sudah habis. Kapan sudah habis? Sumayumitukum, ya gitu. Dia mati. Jadi kapan nonggone uang mati terus belum menerima apa-apa, ada rezeki entong. Lah kapan rezeki masih untuk dia masih, maka bukari sesendok, bukari sepira nih kanai, maka mancing bungko apa? Gelem mangan, tuli mati. Pirang-pirang. Lah sampai mati diuripaken. Lah niki iman. Sumayuh iku makarikan nguripaken supaya sira kabeh. Hal misyuraka imayaq dzalik. Apa syuraka kamu bisa begitu? Dadak kenang, rezekeni, mateni, nguripakan, bisa beli. Pangeran nira. Al misyuraka iku anata iku saking sekurana sira kabeh miman saking asyraktum kanya kudoakan sira kabeh belajar Allah man utawi pangeran nira man utawi wong jafal ka agawe sapa man mendar sing mukono khalaqa razaqa yumitu yuhyi min syai'in siji. La, tidak ada. Subhanahu kelan maha suci Allah nicakan Allah taala amma yusyriku nabi kelawan Allah biklan ma yusyrikunahu bihi. Dhahara fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas yudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Kehancuran ini karena manusia. Manusia itu diperintah mengolah dunia, tapi sesuai dengan iman, dengan aturan yang tepat untuk kesejahteraan dunia. Lah, sih manusia dua nafsu. Nafsu inilah yang merusak. Bang. Allah gaya menusa sak desa sewu. Maka kekayaan dari Allah di dalam desa itu mesti cukup untuk mangane wong. Allah gawe bangsa Indonesia 270 juta. Maka kekayaan di Indonesia ini mesti cukup kanggo 270 juta. Bahkan banyak sekali negara yang lebih. Dua penduduknya 5 juta. Bisa dimakan 100 juta kekayaannya. Banyak sekali. Jadi kekayaan Indonesia cukup untuk 270 juta, tapi tidak cukup untuk satu orang yang rakus. Paham ya? Tidak akan cukup yang satu untuk nafsu. Apa rakus? Disetir oleh hawa nafsu, dan hawa nafsu ini inginnya semuanya milik saya, dan itu yang membuat dhaharal fasad. Dhahara rusak dhahara pertelopol fasad kerusakan fil bari dalam daratan ail qafaru kehancuran kekeringan, kering kerontang, al-qifar, kering kerontang, biqahtil
matari kelawan larang udan wa qillatin nabati lan dikit cukulan wal bahri lan lautan al biladi negeri la allati alal anhar ka ngatasi pinggir atau ingat laut-laut bi qillati ma'ya kawan kidike banyune bilad bima kasal kelas sebab oleh nglakoni sapa dinas pira-pira tangan manusia minal ma'asi pira maksiat liyudhiqum darapona ngrasakaken sapa apa fasad bilyai wan nun liudhi kapan bilyai wan berarti Allah liudhi kam darpan ngrasakaken sapa Allah ing annas ba'dal ladzi ing setengah perkara amilu kang lakoni sapa annas ai uqubatu siksane alladzi amilu la'alla supaya wong iku yarjiuna kembali supaya wong ayatubuna tobat sapa wong kancuran yang terjadi di daratan atau di lautan itu karena ulah manusia bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi wis tenang-tenang wong blesak contoh Qabil Habil lamun si Qabil nerima apa ada kehancuran tidak ada lamun Qabil nerima beristri sedulure napa Habil selesai persoalan karena tidak terima. Tidak terima itu kan hari nafsu. Nah, kita ini nafsu ora cukup. Langkah alhamdulillah langkah. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyrikin. Allah berulang kali yang Quran siru. Ayo camping. Ayo mengadakan penelitian. Tapi wong Islam mana yang ada penelitian langka. Aneh wong barat-barat kabeh gitu. Meneliti itu, meneliti ini, meneliti watak ikan, meneliti watak segala-gala. Sampai meneliti corona juga sudah banyak lembaga penelitian. Ya tapi ning kana santri sih ya untung duwe khamsatun. Siru fil ardi perintah. Jadi kalau manusia bismillahirrahmanirrahim. Isun nggawa laptop, pulpen, buku, sangu, obat, pakaian sunyak, mangkat harapan menfalsafati kehidupan, mangkat ning alas. Iku perintah Allah ganjaran kan. Ganjaran. Ning gunung-gunung meneliti bagaimana watak perubahan alam setelah ada gempa. Apa ada watak atau perubahan dalam tumbuh-tumbuhan itu penelitian ganjaran pada bekaroma sembahyang sunnah ya tapi lanang-lanang kabeh aja lanang wadon mas siru kul ngucap sira kabeh kufari maka siru lumaku sira kabeh fil adin dalam bumi fantur mongko angan-angan sira kabeh akaifa kana hale kaya apa ana apa akibatul ladina akibatul agama qabl kan sadurunge kufar Mekah kana ka ana apa tar akake alladina min qabl ikum musyrikin musyrik kabeh fa uhlikum mongko den hancuraken sapa alladina min qabl bi isyrak sebab musyrik alladina min qabl wa masakinhum lan den hancuraken apa pira-pira wa masak utawi pira-pira umae kemana zim pira umae aladina qabl iku khawiyatun kosong hancur kari puing-puinge bae iku pirang-pirang kan ning daerah-daerah Tabuk daerah-daerah apa Yordan pirang-pirang tinggal zaman-zaman bengian pirang-pirang termasuk Umayyah Qarun masih ana lha niku arane kanggo peringatan kanggo pelajaran faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli ayati yaumil la maradda lahu minallah yauma idin yas'adun man kafar fa alaihi kufru wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun kapan ana sing kurang ayatnya ngomong sah cetakane iki mau ka langkah palayan pulang liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati min fadli innahu la yuhibbul kafirin faqim mongko jenengan sira Muhammad mengarahkan wakusakan musatakan wajah sira lidinil qaimarik agama kang cecek aidinil Islam min qabli ayat inna sam saking sadurunge ayat maka apa yaumudina sing dina mau la maradda
lahu minallah lahu kutiman minasih Allah lamar ora dan nggon kembali nggon tumukala marada ora dan kembali yauma idin dalam dinane iku yaum tidak kiamat wa huwa yaum yaumul kiamat yas'aduna fi idghamu tafil asli fi asale yatas'aduna tegese yas'aduna pecah belaratan ya tafarakuna penca-penca kabeh badal hisabi ing dalam insan hisab anasik ilal jannah maring swarga jalanallahu min ahliha wa narlan anasin neraka man siap wong kafar iku man siap ana iku kafar kusoman fali maka iku ing atas melarat bahaya akibat jelek paling paling atas iman kufru teko kufuran iman wabal lan kembali kufru ay wabal kufrihi akibat wabal akibat negatif kekufuran iman huwa annar wa masepane ku amilang laku sobat amal saleh fali anfus maka iku kudu awak dhewe iman yamhaduna ndasaraken kabeh ayu waqtiuna ndasaraken kabeh manazil pira-pira tempat teman fil jannah swarga ayah beramallah agama Islam sebelum datanya hari penolakan iya semuanya yauma idzi yas'adu. Hari itu hari terbelahnya manusia. Anasik ilal jannah sesuai amalnya, anasik ilal nar sesuai keadilannya. Sesuai rahmatnya dan sesuai keadilannya. Sapa sing kufur ya bakal memaneni, mengunduh kekufurannya. Siapa sing amal soleh dia lagi membuat pondasi rumah di sorga. Iku arane yamhaduna yuwati'una manasilahum. Lihat ziyadra ponam balas sapa Allah muta'alliq biasa adil. Kenapa dibagi dua neraka surga? Lihat ziyadra ponam balas sapa Allah alladzina amanu ing wa akeh padha iman sapa alladzina wa amilus sholihati min fadli. Oh, min fadli aljan fadli. Saking anugerah Allah yuthibum balas sapa Allahum ing alladzina amanu. Innahu satuna Allah iku la yuhibbul kafirina ayu akim nyiksa sapa Allah ing wong kafir kabeh. Wa min ayatihi la supaya gelem iman Allah menceritakan tentang akhirat ini. Lah, supaya nambah iman, ayo kita berpikir lagi. Digamane akale mendi, mengayaran maning, melihat, memikirkan, menfalsafati, memahami ciptaan-ciptaan Allah. Di mana? Wa min ayatihi ayyursilar riyaha mubashshiratin wa liyudhiqahum min rahmatihi walitajriyal fulku bi amri walitabtawu min fadli wala'allakum tashkurun. Wa min ayatil ihsan ayat Allah taala ayat silau ta ngirimaken sapa Allah ariyaha ing angin-angin ing pira-pira angin. Kapan riyah bagus, kapan mufrad biasa riyahin sar mubashshiratin kang mbungahaken di mana litubashshirakum. Drapun nambungaken apa riyah ing sira kabeh. Mbungaken apa sih bakale ana udan bil matori. Wal yudhi qalan ngrasakan sapa Allah ing sira kabeh biya kelan riyah min rahmatin rahmate Allah udan iku rahmat al mator tekse udan wal khosbi lan kumaharjan. Apa kumaharjan iku subur makmur. Walitajriyal drapan bisa lumaku apal fulku prau asufun pira-pira probia kelawan arya bi amri kelawan kersane Allah bi iradati walitabtaula supaya bisa amri sira kabeh tatubu amri sira kabeh mi fadlis anugerah Allah tegese amri arizqa ing rezeki pitijar di kelawan perdagangan
fil bahri ing dalam lautan wala'allakum supaya sira kabeh tashkuruna bersyukur sira kabeh hadhihi ni'amah ikilah pira nikmat ya ahla Makkah fatwahiduna maka mengesakan sira kabeh Allah. Coba Gusti Allah memberi kehidupan, siji menciptakan angin, loro menciptakan air. Wong urip ku ning darat ku. Ning darat nembe angin wae. Alhamdulillah, angin apa udan. Harapannya begitu ada angin, ada udan. Udan itu apa? Rahmat. Karena bisa nyukulakan, berarti bisa menghidupkan. Bisa ada kehidupan. Tapi angin juga bukan di darat saja. Di lautan juga menjadi walitajriyal fulku bi amri. Dan dengan adanya perjalanan perahu, kamu bisa walitabtahu min fadlih. Bisa perdagangan antar pulau, antar negara, antar segala-gala. Dari antar pulau bisa menghasilkan, wah ini kayaknya anak sabrang ini karena langka, maka isun adol beras menjaluk sabrang, kan begitu? Apa bar macam-macam ya, kayak wong kene wong kanan juguti kekayaan kene kawan mana, kan begitu? Itu namanya min fadlih, pemerataan. Orang sabrang Jepun dari Jepang, kan begitu? Wong Jepang meneng gawa sabrang ditandur. Wong Belanda mene belajar ngaji akan gula ning koci pimpin sarane. Aneh jare wong Belanda koci ning jero anak gula ngaji akan priben mateng wae kan. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fantaqamna loro ta siji kan fantaqamna minad isune loro fantaqamna minal ladzina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah memberikan satu ayat. Wa min ayati ayyursilar riyah. Udan, fulku. Terus apa? Memberikan kehidupan. Sawise manusia didadek nang ning bumi, Allah ngopi rezeki. Nah, terus Allah gawe utusan. Sira iku tek uripaken, tek rezeki dudu ambasan, dudu dolanan. Isun gawe sira dudu tambah nganggur, tambah nganggur akeh manusia. Beli ana tujuane. Tujuane apa? Tauhidullah, ibadah Gusti Allah. Carane pripun? Carane melu aning rasul. Isun gawe rasul. Walaqad arsalna. Kan ya? Walaqad arsalna lan demi yakti teman-teman utusan kita yang qablika saking sadurunge sira rusulan ngutus ing pira-pira utusan ila qaumi rusul faja'u maka nekani sapa rusul ing qaum bil bayyinati kelawan dalil tapi ora padha iman akhire fantaqomna ya wajar bocah tek pakani saumpama tek pakani tek sandange segala-gala kok ngawulani wong saja tempiling. Kan ini wajar manusia biasa ya. Ana wong A makani B nyandangi B. Kok B ngawulani C? Hit nyewot ae. Sira mangan kita. Nyandani kita. Si mana nyembah? Wae pirang-pirang anak uang kurang ajar setan. Bagus-bagus sih, terupai-upai. Partai beli pada, ya kan begitu kan? Sawaja. Mulanya Allah marah. Wong isin supaya rezeki kok nyembah berhala. Gimana? Fantaqomna mongko nyiksa kita bil hujaji konon. Bener. Bil bayinati terus fantaqomna. Nen? Loh nyata, gergel nih kan. Fantaqomna loro, masyaallah. Bil bayinat kelan pira-pira bayinat ai bil hujjah ya. Bil hujjah kelan pira hujjah al wadihati kang pertela ala sidqin ingat hujjah ala sid menghujai ingat bener rusul fi risalatin dal kerasulane rusul ilaihi mani qaum fakadzabu maka ngoroaken sapa kaum ing rusul terus fantaqomna maka nyiksa kita minal ladzina saking akeh ajramu kang padha berdosa ladina ai ahlakna menghancurkan kita ladina akeh kadzabu kang goroaken sapa ladina hum ing ladina
Lah wong sing mboten ajramu pripun? Wong sing imane wa kana haqqan alaina nasrul mukminin. Wa kana ana iku haqqan hak alaina ngaji kita jare Allah tak pasti tak tulungi. Tapi dudu hak berarti kita nuntut beli. Iku merupakan fadlan an-nasrul mukminina apa nulungi wong mukmin alal kafirin ngalakan wong kafir bila kang curakan kafirin wa injail mukminin lan nyelametaken wong mukmin. Allahul ladzi yursilur riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis samaa'i kayfa yasha' wa yaj'aluhu kisafan fataral wadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idahum yastabshirun. Allah iku alladzi yursilu kang ngirim maka sebab ar-riyah angin fatuthiru maka menggerakkan apa angin sahabat ing awan ayat itu ijuh menggerakkan apa riyahu ing sahab faib sutu manggelarakan sapa Allah ing sahab fis sama ing dalam dhuwur kaifa yasha hale kaya pengersakan sapa Allah mikir lat saking kini bakal tarten akeh sawise digerakkan fayan alulan datekan sapa Allah ing sahab kisafan ay kitoan kelompok-kelompok biwatisin wasukina kita kelompok-kelompok mutafarriqat kang percak-percak anane kana saglemeng nikene terus menyatu fatar makan siras makan ningali sira alwat ko udan ilmator yakhruju metu apa udan min khilas sing sela-sela sahab ay wasati tengah-tengah sahab metu banyuwe faida asaba kana likane mikena supaya Allah bi klan ay bil wat kalan udan man wong ya syau kang ngersakaken sapa Allah min ibad sing ambane Allah idahum dam nalikane iku asabahum utaiman iku yastabsyiruna bungah kabeh ya farahuna bungah kabeh bil matur kalan udan wa inna terus wa inna ben waqad wa inna kanu wa inna go isu wa inna tulisan la ilaha illallah wa in ya wa in kanu ay waqad kanu tentu ana sapa min qabli ayyunazzala innal sadurnya tadi turunaken apa matur alaih ngatas turun matur alaih yang qablihi tak sadurunge matur takkid iku la mublisi nayaktine putus asa kabeh ay sira putus asa kabeh izal saking diturune udan Allah ngirimaken angin menggerakkan awan digelarkan di langit terserah Allah anak kandel anak akeh terus potongan-potongan awan jadi satu mengandung air jadilah hujan keluarlah hujan terus apabila hujan ini diberikan kepada orang yang dikehendaki Allah maka orang ini akan senang sekali alhamdulillah udan ana sing wis aparane Allah maskina udan sing kana bi Allah maskina acan tapi udan niken sampai monyong Allah maskina dan udan. Para macam-macam arane min ibadi. Maya syamini abida. Gusti Allah lagi ngongkon terus ya. Dongae terus ya zaman ya gitu. Isune seneng sira ngundang-undang isun Allahumma asqina terus. Mulane ora udan-udan sebab lamun udan Allah maskine mandeg. Padahal mereka itu sebelum ada hujan, waduh, putus asa. Ya Allah, la kaudarut ya Allah, dikene pating kana panas, sawah meledak segala-gala, banyu langka, bor-boran asap. Ayo silakan. Fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha inna dzalika la muhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayo dilengen. Setelah ada hujan, ada apa? Cukul, ika wonge nandur, lah banyuhe metu, lah ngumbah, lah yo enak kan? Ya itulah Allah. Wong mati kabeh bisa urip maneh. Ngono iku pelajaran. Lho, fa'dzur mako angan-angan sira ila athari wa fi athari ila athari mati labate pira-pira labate rahmati Allah. Ain ila nikmati Allah bil matar kelan udan. Kaifa yuhyi halaka ya penguripaken supaya Allah ing bumi ba'da maut dan sawise mati ni arud. Ya basiha dari ni arud bi antum bita. Kalau nyata nyukulaken apa arud inna dzalika satun mongkon al muhyi al ardi boleh. Al muhyi al ardo boleh. Inna dzalika al muhyi al ardi satun mongkon
kono zat kang nguripaken bumi iku la muhyil mauta yaktine zat kang nguripaken ing pira-pira kang mati wa uti Allah ala kulli syai'in iku qadirun kuwasa. Lho kalau Allah bisa nguripaken bumi ya berarti Allah bisa nguripaken wong mati. Ngomongnya repot. Itu namanya perumpamaan yang kira-kira diberikan kepada mampu kekuasaan Allah. Bisa dipahami, bisa. Coba bagaimana bisa bumi hidup? Ada zat apa? Dikasih air kok hidup? Sementara kehidupannya macam-macam. Airnya sama, udahnya pada, buminya pada. Cukul jeruk manis, cukul pelem manis, cukul pare. Bagaimana akan maju? Nandur pare sehektar pahit semua. Banyunya pada, tanahnya pada. Kok cukulnya bentuknya beda, rasanya beda. Bahkan satu nama beda. Apa satu nama beda? Pelem, gedong, gajah, cengkir, arak. Pelemnya pada, bentuknya manisnya kok beda. Tapi arane manis. Ditakoni manisnya, pokoknya manis kayak mengkanan. Mengkanan kok karena tidak mengerti, karena manisnya beda. Itu kalau diteliti, innallaha ala kulli syai'in qadir. Maunya kering kerontang, langka apa-apa. Pecah, garing, beli metu banyu, udan metu uwa macam-macam, rasanya beda-beda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Sing kono iku lamun gelem diteliti iman. Ora gelem diteliti, ana wong bar teliti kok ora iman. Nah, ini namanya yahdillahu may yasha. Wala in arsalna rihan. Rih kapan rih niku napa? Azab. Wala in arsalna rihan fara'auhu musfarran fadallu min ba'dihi yakfurun fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa ad-du'a idza wallaw mudbirin. Wala in demi yakti lamun lam qasam. La in arsalna dimerti lamun ngirimaken kita rihan ing angin dudu riyah lho. Kapan riyah nikmat kapan riyah adab. Mudirrotan kang bahayai ala nabatin ing atase cukulan ana angin. Wah, gawe bahayane cukulan. Apa ya pirang-pirang sawah apa rane ka? Rebah kabeh. Ngerti rebah? Rebah pirang-pirang sawah rebah. Durung wayahe panen, masih ijo rebah, ning sore akeh banyu, kenangin rebah, bosok. Iku arane rih, paham ya? Salah satu contoh. Rih juga bisa menghancurkan. Wah, wiwitan kabeh, rebah kabeh, potong kabeh, tumbang kabeh. Priben kunku? Fara'au maka ningali sapa wong ing nabat di mau nabat fara'auha ard nabat pastilah nabat musfarul halik kuning la dhallu yatine dadi sapa aisaru dadi sapa jabal qasab mimbadi nam sawise kuning ay ba'dis firari nam sawise kuninge nabat dadi ku yakfuruna kufur kabeh jahaduna angas kabeh animata inimat bil matore kelawan udan. Kapan angin yang gawa udan? Waduh. Yabstabsyiru. Tapi kapan angin yang gawa cilaka? Artinya gawa kerusakan yang tanduran. Wah, podo kufur. Pada mengkufuri udane. Padahal udan niku rahmat. Paham ya? Padahal udan niku rahmat. Mulane sing rahmat niku dudu angin. Angin itu busyra baina yadai rahmati, pembunga dengan aparane akan ada rahmat. Jadi udan tetap rahmat. Lalu kan udan banjir ning sira bagi kana. Banjir ning kene kanae beli. Ya rahmat bagi sana. Tapi kapan anginnya azab. Mereka tidak melihat udane. Mestinya bunga ketika anak udan dadi
kumaharjan subur bunga. Lah, kapan teka musibah mestinya introspeksi. Kapan musibah iku sing kita ya ridho Gusti ridho kula kae musibah, ridho wonten corona karena amale kula. Kapan musibah iku sing Gusti Allah, maka mesti ada hikmah. Pasti ada hikmah. Maknanya aja sombong. Corona, beliau corona, aja sombong, Tak balik maling. Anak bocah belajar, anak bocah arep ujian belajar, beli nemen, males sehingga orang lulus dari dirinya, paham ya? Dari dirinya, itu dari dirimu. Kamu sih tidak rajin, maka tidak lulus. Ayo rasakan, bukan kesalahan siapa-siapa, kamu yang salah. Kita selama ini tidak tadarruk kepada Allah, maksiat, tukaran dan Allah memberikan peringatan dari diri kita. Nah, seandainya ikhtiarnya sudah full, wah belajar siang malam, wah pasti lulus gampang kabeh. Wah ya ujian sakit minallah, paham ya? Kalau sudah minallah berarti ada hikmah. Berarti ada hikmah. Gitu. Artinya baik dari dirimu atau dari Allah, kamu jangan sombong. Karena kalau kamu tidak sakit nanti kamu sombong. Saya contohkan. Anaknya teka berdarah-darah. Beritakan, cung kenal siapa? Nanti sing nempeling sirah. Ora. Tidak begitu. Menang. Tanya. Siapa yang membuat dia berdarah? Oh, si anu takon. Ari anak isun kenang apa ketian balik ketian. Anu wakat sih, arep ketabrak mobil tak jejak. Oh, supaya selamat aja ketabrak mobil tak jejak. Aduh anu dungsuk. Syukuran tidak? Syukuran. Syukur kepada orang yang membuat anaknya berdarah. Itu namanya hikmah. Jadi jangan melihat darahnya, tapi proses pendarahannya bagaimana menimbulkan darah. Dia akan bersyukur. Jadi kalau ada orang berpikir tentang musibah ini dari Allah, dia akan bersyukur. Itu namanya hikmah. Fa inna kama qastuna sirkulatus punya orang bisa awe krungu sira al mauta iwang mati walatus mina orang bisa awe mirung sira al suma iwang budeg. Orang bisa awe mirung doa itu aida. Doa aida. Ida tak jalan sama kasih cara memulia. Walau mudbir halim mundur, halim melengos mundur kabe. Wong kabeh orang gelem madhep mundur, orang gelem nerima iman, orang gelem nerima dakwah. Apa kan pentungan enggak masa krungu masa terima. Lah niku maksudnya. Walau idahum walau mudbirin. Orang usah susah mereka tidak iman. Mereka memang tuli, mereka memang buta. Kamu tidak bisa mendengar, memberikan pendengaran. Budeg apa yang sebenarnya krungu budeg iku krungu iku anak krungu ora ya ora bu, anak krungu dengan mendengar secara seksama. Mereka mendengar tapi tidak sesama. Lahu adzanullah yasma'una biha. Mereka punya telinga mendengar tapi tidak seksama. Ai boten sama'ata dabburin. Ya pada karo ulaika kal an'ami, mereka juga binatang juga mendengar. Amyun al mauta wala tusbihu summa. Gitu, wong mati. Wa ma anta bihadil ummi an dhalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Wa ma antalan orana ta sira Muhammad ora iku bihadil ummi wa engkau memberikan hidayah kepada orang buta andolatat saking kebutaan al ummi in aima in tusmi'u ora memberikan pirmu sira sima ifhamin lan pendengaran memahamkan wa qabulan rima illa man ing wong yu'minu kang iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an fa mangku teman iku muslimuna ay mukhlisuna ikhlasaken kabeh bi tauhidillah kan tauhid ing Allah
Kalau mereka sudah la tusmi'ul mauta, mereka sudah sumun, sudah mauta. Ora bisa Muhammad ngupai petunjuk masa gelemah. Sebab siraiku ngupai petunjuk memberikan pendengar kepada orang yang punya dasar keimanan. Karena wadah menerima Al-Quran, toli diterang nang lah iku. Artinya kan selangka sih priben. Tidak bisa. Mulai kudu syukuran. Siji syukuran kita jadi wong santri, duit iman, berada di lingkungan orang-orang yang mendekatkan diri pada Allah dengan perasaan berdosa pada Allah. Gitu. Tapi juga harus tahu bahwa iman itu cepat hilang. Mulanya kita selalu ihdinas siratal mustaqim. Ay thabbitna ala siratil mustaqim. Yes. Nah, supaya orang itu gelem Islam, gelem tauhid. Bagaimana caranya? Kembali lagi Allah memberikan dalil-dalil kekuasaannya. Mana? Allahul Ladzi, itu dalil-dalil kekuasaan pirang-pirang. Pirang-pirang ayatul kauniyah, ayatul kauniyah. Mau ning masalah langit, masalah udan, masalah bumi, kan begitu. Masalah angin, masalah perahu. Sekarang ada lagi dirimu. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwal alimul qadir. Allah iku alladzi khalaqakum kan dadekaken supaya ing sira kabeh min dha'fin saking lemah kang lemah, main bani mahinin kang ina atau mahinin kang lemah. Thumma ja'ala maka kari-kari dadekaken sapa Allah min ba'di dhafin saking indam sawise lemah akhir ingkang weneh. Apa itu akhir? Ba'din dhafin wa dhafut tuful ya lemah ke bocah-bocahan. Terlibat siliku lemah. Mimba dhafin saking sawise dhaf quwatan ing kekuatan ay quwatas syabab kekuatan remaja sawise kun thumma ja'ala maka kadang sepuluh ba'di quwatin sawise kekuatan remaja dhafan ing kelemahan. Apa kelemahan? Wa syaibatan ay dhafal kibari lemah tua wa syaibal haramilan lemah pikun. Jadi wa dhafu lemah iku fi salasat Wadhafu fi thalathat bidhammi awali dhufun wa fasih dhafun. Coba terus akan dingin. Ya khluqu menciptakan supaya ma ing barang yasha kang ngersakaken supaya minal quwwati kekuatan wa dhafi lan lemah wa syababi lan kemudaan wa syaibati lan ketuaan. Wa huwa utai Allahul alim dat kang ngawruhi bi tadbiri khalqi kelan mengatur makhluk Allah. Al qadiru kang kuasa ala mangas barang yasha kang ngersakaken sapa Allah. Rahmatan ya Allah. Allah ndadek nasirat dari lemah. Lemah sekali apa? Air, mani. Dari mani menjadi anak. Anaknya masih lemah, kecil. Masih bisa apa-apa, gelayar, dituntun, timba, digendong, dituntun, yang masih lemah. Akhir diberi kekuatan. Syabab, remaja, dewasa, gawe klub remaja, apa? Gawe klub bola, klub nyanyi, klub apa ranekan ke lawak macam-macam kan iya. Tapi ingat setelah itu dha'fa wa syaibu waduh lagi nome mulane Allahumma fil warhamhu anak ustad siapa tinggal gubuk karane sing diundang ustad astagfirullahalazim kabeh undang ustad kabeh aduh kelalen mana wajah katon kelalen ahli pencak seluruh santri Lirboyo tunduk kabeh, Jawa Timur tunduk kabeh. Ustaz Dragubuk. Kabeh guru pencak ning kono kabeh. Wes langkah sing bisa. Zaman PKI bisa. Tua pisan ketemu karo sing ngiris WhatsApp. Ustaz, pripun kamu? Pencayu. Gemuyu. Ning babakan akeh kiai. Ayo, pencayu karo sing gulet yo. Ku arane membak de kuwatin. Gemuyu kayak gemuyu kabeh. Iya ya kamu ya. Langka wong hebat kayak Ustaz. Apa sih? Kelalen.
Kalian bek harus menunjukkan membak di kuwatin. Rahmataka ya Rabb. Istua. Sudah kloro. Kari dedonga anak rusakan. Sepakan sing mikiri sing siji nangis. Disentak diapak. Ini terniati gawe sangu, digugah. Ika jebut saya ngaji. Ngaji, aku cuma pray ora. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe sangu. Ya pengen isi turu. Jumat aja ngaji. Di Jumatan, dina Jumat, mulaka Jumatan. Jadi kena diarani Jumat, kena diarani ora Jumat. Mulane pray kena ora, kena yang diarani Jumat laka Jumatan. Diarani di Jumat sugih Sabtu. Yakhluqu ma yasha. Allah menciptakan karepe Gusti Allah. Kuat, lemah, enom, tua. Ari bengi si isu mlaku pengen cepet. Ari iki kuatir tiba. Itu bedane kuat tua karo enom. Lagi enom ingin cepat, arkit watir tiba. Lamun enom numpak jaran tek ladeni. Kisi watir tiba. Numpak jaran umur swidak loro. Mau kau umur malas kah? Lamun bengen duwe jarane tak sanggupi model apa bae. Model apa bae? Itu paling senang belajar sih. Pencaya bengen belajar. Sing beli belajar bu, sampai kan beli bisa apa? Gawe kupat. Masya Allah, beli belajar ternyata beli gampang. Beli tua ya, beli tidak. Kayak belajar piknik batang belajar saking pengen bisa. Belajar motor tiba. Allahumma fil warhamu motore. Kalian mana ngarane? Jungjang motor Suzuki tiba ya berapa apa belajar anaknya mondokan kan jadi guru pondok sampai mobil belajar apa yang tidak belajar saya belajar semua pengen bisa lamun ari jaran kan belajar angel artinya angel itu masa nyari jalan ning wong kanggo belajar ya belum. Sementara baru sekarang ini 2 tahun ini ada tempat belajar kuda. Baru sekarang, dulu nggak ada. Sekarang sudah ada setiap di Bandung anak, di Jogja anak. Di kapan siapa pengen belajar mana? Sing sajam 200.000. Belajar. Durung oleh apa namanya bisa belajar oleh sajam 200.000. Bisa. Nah makanya sekali sajam itu durung pati bisa sajam nembe mlaku ngingkri lah. Kapan bisa kon-kon wah aku belajar jutaan. Belajarin kane ya di belajar SIM sih, belajar mobil beli ratusan ribu lah. Pengen di SIM belajar mobil ada baik. Wa yauma taqumus saatu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghaira sa'ah kadzalika kanu yufakun wa yauma taqumu lan dinan jumeneng apa saat kiamat yuqsimu supata yuhlifu supata sopal mujrimuna wong kafir kabeh kafiruna supata mengkene temenan cah isun kuning masyaallah nembe sedelat ma labithu ora manggon sapa fil kubur ghaira sa'atin sakliyane saat qala ta'ala kadzalika kaya mengkono-mengkono malabithu kanu yufakuna den enggo kaken kabeh yusrafuna den enggo akan kabeh anil haqqi saking hak isrifuna enggo akan kabeh anil haqqi al ba'tsa ing tangising kuburan kama sarafu kaya oleh enggo kaken sapa anil haqqi hak as-sidqa ing percaya fi ing kebenaran fi muddatil lubthi ing dalem apa mangsa manggon ning kuburan
dunia nyata. Iso mana kretek duduk kuburan aneh umah dunia. Ketika kiamat orang-orang kafir sumpah demi Tuhan nembe sajan ning dunia lu. Kimis anak kiamat itu dunia. Tapi ning kene kuburan. Ternyata ning sore ning sore kok. Waqila al-murad makathu fid dunya. Lah kapan ning kuburan disiksa, kapan disiksa ya suwe. Cuma persoalan kenapa ning kuburan, siksa kuburan dibanding karo siksa neraka, siksa kuburan itu masih sedelat. Makanya dia berkata, saya di kuburan baru sesaat. Karena sedelat di kuburan, sedelat soalnya dibanding siksa neraka. Kalau dibanding dunia, maka siksa kuburan ya suwe, ya kangelan, ya paham ya? Jadi banding. Contohnya, dunia dibanding akhirat, ya langkah apa-apa. Yang akhirat langkah boleh, dunia anak boleh. Sengaja umur sira pengen pira sok kula pengen umur 2000 tahun. Ya 2000 tahun. 20 tahun mati wis 2000 lho. Pengen 10 tahun. Ya wis 10 tahun, 10.000 tahun. Wis 10 tahun, 10.000 tahun mati. Dibanding karo akhirat kang langka ewon langka juta langka pol-pole. Ya setitik 10 tahunku. Tapi dibanding karo bature mati 20 tahun. Yo akeh. Kan begitu. Aja maning wong ning kuburan kita. Perasa cilik nang bibinginane. Kan begitu. Perasa belajar pit winginane, mlayu-mlayu winginane, belajar layangan winginane. Perasa nang bibinginane. Kok ketemu sih sewidak umurku. Ya Allah Gusti. Wa qala alladziina utul ilma wal iimana laqad labithtum fi kitabillah ila yaumil qiyamati fa hadha yaumul ba'ts laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'ts fa hadha yaumul ba'ts walakinnakum kuntum la ta'lamun. Benar ya? Ayatnya benar. Wa qala alladziina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillah ila yaumil ba'tsi. Wa qala alladziina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillah ila yaumil ba'tsi fa hadza yaumul ba'tsi walakinnakum kuntum la ta'lamun. Wa qala lan ngucap sapa ladina wong akeh utu kanten paring sapa ladina al ilma ing ilmu al imana. Sapa ladina tul ilma minal malaikati malaikat wa ghairihim lan liyane malaikat. Wong para nabi, para wali, para sahabat. Pribadi ngucap. Ning wong kafir ngucap. Laqad labitum demi yakti teman-teman manggon sira kabeh mau wong kafir mune mung sak saat. Fi kitabillahi dalam tulisan yang kitab Allah fima dalam barang kata bahkan nulis sepaluhu ing ma fi sabiqi ilmin dalam dingin ilmu Allah sila ditulis ila yaumil ba'tsi tumo kemarin dina tangis sing kuburan fa hadza mangkote iki iku yaumul ba'tsi alladzi angkartumu kamu ingkari sira kabeh ing yaum walakinnakum tetapnya sira kabeh kuntum la ta'lamuna wa ing terjadi yaumul ba'tsi jare wong kafir nembe ka sesaat ning kuburan. Loh, saat pribadi kamu ditulis oleh Allah hidup sampai yaumul ba'ts. Ini yaumul ba'tsi. Yang dulu kamu tidak percaya, ini yaumul ba'tsi. Mau apa? Kembali dunia tidak bisa. Fa yauma idzil la yanfa'ul ladzina zalamu ma'dziratuhum wa lahum yasta'tabun. Fa yauma idzil maka dalam dinane iku yaumul ba'ts la yanfa'u ora bisa manfaati. Bila wata alladzina zalamu ing wong kang dalem sapa ladina apa sing ora manfaat ma'dziratuhum alasane iktidare alasane alladina fi ingkari dalam ingkari alladina lahum yaumul ba'tsi walau la orata yaumul huqti alladina orana iku alladina anu mauka mujrimun dudu alladina utul ilma dudu wis mujrim bae yang kar mujrimin lahu walau orata mujrimun iku tatabuna den perintah taubat asalnya sih dipaido di seneni atau dipaido hari itu
Mereka menjerit-jerit minta pertolongan. Mereka memberikan alasan, tapi tidak manfaat. Tidak manfaat. Dan mereka tidak dituntut mengamalkan yang meridhai Allah. Tidak. Karena sudah memasuki yaumul jaza. Memasuki alam, bukan alam taklif. Lait labu ora walis ta'tabun ora den jaluki tobat boleh. Lait labu ora den supri minum saking opal utbah apa utbah air rujuk kembali ila mamari barang yurdi kang ridu akan apa ma Allah Gusti Allah. Tiada guna. Sesal kemudian tiada guna. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun kadzalika yatba'u Allahu ala qulubil ladzina la ya'lamun fasbir inna wa'dallahi haqqun wa la yastakhifannaka alladhina la yu'minun. Yuqinun ya. Yuqinun. Fasbir inna wa'dallahi haqqun wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmataka ya Rabb. Walaqad darabna lan demiti teman-teman dadekaken kita ai ja'alna. Dadekaken kita linnasi maring manusa fi hadzal Qur'ani ing dalem ikilah Qur'an min kulli mathalin saking saben-saben mathal. Tek dadekaken tambihan. Kanggo ngelingaken lahum maring annas wala in citahum lan demi yakti lamun nekani sirahum ing annas so sira ya Muhammad bi ayatin Quran gawa ayat siji mithlal asa padane teken wal yadi lan tangan mencorong li Musa layakulanna yaktine pada ngucap sapa annas khudhiba minhum nunur raf ini ta'alin nunati betul menjamilah itu kau sakil layakulunanna Allah lakulana yang ngomong teman sapa ladina kafir kang kufur sapa ladina minhum sanya anas in ngomong in antum aima antum orang tesira kabeh Muhammad wa ashabu illa mubtilun ayo kamu batal kabeh ashabu abatilah kira kang ini kebatilan Allah telah membuat masal tegese masal niku apa perumpamaan yang bisa dipahami oleh mereka. Dan perumpamaan ini tidak lepas daripada kehidupan mereka. Mathaluhum kamathalis tauqadanaro. Kayak wong kang ngurubaken geni. Mereka biasa tidak ngurubaken geni. Biasa. Itu mathal. Nah, ya. Nah, Allah membuat mathal itu tidak jauh dari kehidupan mereka. Maknanya kalau masal iya ya, bahkan dia akan mengimani percaya pada Al-Quran. Tapi jangankan satu masal, ribuan masal tidak akan merubah kekufuran. Kamu datangkan Muhammad, kamu bisa mendatangkan ayat seperti tangan mencorong dan lain sebagainya. Priben masa imana malah ngaranane sira duwe sihir. Wala inji tau bi ayatil yaqulan alladziina kafaru in antum illa mubtilun. Karena memang sudah dicap tertutup. Kadzalika kaya mongkon-mongkon azkuriyat bau ngecap ngelak ngunci sapa Allah Gusti Allah ala qulubil ladina ing ase perwatiro akela ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa ladina at-tauhid in tauhid kama taba kole yang ngecap sapa Allah ala qulubi haula ing ase atine mongkon-mongkono atau kama tu kaya den cap apa ada tauhid ya boleh ala qulubi haula ing ase atine mongkon-mongkono wong kafir. Lah priben Muhammad kapan wong mengkono fasbir lah itu sabar aja nyewot aja mentungi aja demo fasbir maka sabar sira inna wa'dallahi satune janji Allah binasrika kelawan menangaken sira Muhammad alim ngasang kafir iku hakun hak pasti menang wala yastakhifannaka alladziina la yuqinun lan aja al-khifan iku enteng
lan beli sabaran. Wala yastakhifannaka lan aja dadekaken ora sabaran ing sira sapa ladina akil yakinuna kang ora yakinaken sapa ladina bil ba'si ibad aila yahmilannaka. Aja mendorong ing sira. Aja mendorong sapa aladina layukin ing sira alal khifati wal wataishi ing atase tidak peduli ing ila tatruku. Ojo ninggalakan sirahu ing sabar. Lho, maka fasbir. Alal khifati wa taishi ing atase ing atase khifa wa taish. Apa khifah ikut tarkus sabri bi idzaihim. Mereka menyakiti kamu, ya wis ora usah peduli, sabar. Wala yastakhifannaka lan ojo ngentengaken isar sapa ladina la yuqin ala khifa wa taishi. Ini makna khifa bae bitarkis sabri. Jangan sampai engkau meninggalkan kesabaran. Aila tatruhu maknane ojo ninggalaken sirahu ing at-taish wal khifa ing sabar. Jangan, tetap kamu sabar, fasbir. Bismillahirrahmanirrahim. Jare wong tuwae aja mandek ning akhir surat. Kita akhir surat. Aja mandek bokat. Aja mandek ning lawang bokatan dimancing maning. Ari mancing maning diwaca saayat saumpama. Iku sira arane wis mancing ning surat. Wis mancing ning dawuhe Allah. Wis mancing ning surat kedua. Dengan harapan bisa menghatamkannya. Paham ya? Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman Makkiyah illa walau annama fil ardi musyaddatun aqlam al ayat madaniyatan wa ya 34 ayat. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif lam mim. Allah Ta'ala ka alam ngawarui. Bimuradi kelawan kersane Allah bi kelawan alif lam mim. Tilka ayhadi. Tilka utai iki pira-pira ayat ayhadil ayat utai iki la pira ayat iku ayatul kitab ayat pira-pira ayat Quran al-Quran al-Hakim. Dil hikmah kandung hikmah wal idhafah bi maknamin. Ini ayat dari Al-Quran Al-Hakim. Huwa utai kitab iku hudan petunjuk wa rahmatan. Huwa kitab hudan hal dari petunjuk birabi iku hudan wa rahmatun. Lil muhsinina kedue wong kang ihsan kabeh. Ngerti ihsan? Ihsan iku wong kang nglakoni di atas fardu arane ihsan. Utang 1000 nyah tebar 1000 nyah sedekah isun 100. Asal di luar sulbil akti bagus ya. Iku arane qardon hasanah. Bagus. Lah iku arane ihsan. Puasa Ramadan berapa apa wajib. Tapi di samping puasa Ramadan dia puasa Senin Kamis arane ihsan. Wa fi qiraatil ammah binasbi kelawan nasab hudan wa rahmatan. Jadi apa? Halan de hal minal ayat saking ayat al-amili kang ngamalkan fiha ing dalam hal apa malapal mak fi tilka ing dalam lapal tilka man min makna isyarah sebagai makna isyarah. Karena isyarah tilka itu isim isyarah mengandung mak. Alladzina yuqimuna shalah. Siapa muhsinin? Alladzina yuqimuna kan jenis al-salat salat bayarikun martalakan lil muhsinin wa yutuna mengatakan supaya ladina zakat in zakat wa uti alladina bil akhirati ikuhum yuqinun ayhum asani iku takidun ulaika timukon alladina ala hudan iku ingat petunjuk min rabbina pengira alladina wa ulaika humul muflihun al faizun kamar qali kampe alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudan ningkene juga hudan
Hudan lil muttaqin. Niki hudan tambah wa rahmatan lil muhsinin. Siapa itu? Muhsinin. Siapa muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi terus wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pertama yu'minuna bil ghaibi akidah. Wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun syariah. Yuqimus shalah syariah. Tapi wa mimma razaqnahum yunfiqun ini kalau infak itu zakat, sodako, mabarot, kebaikan, sosial. Itu namanya kemasyarakatan. Jadi agama Islam itu perlu siji akidah, alladzina yu'minuna bil ghaibi, loro syariah, wa yuqimunas sholata, telu akhlak, yaitu apa? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang semuanya, baik akidah atau syariah atau akhlak, kira-kira sesuai dengan walladzina yu'minuna bima unzila sesuai dengan aturan kitabnya. Ya banyak yang tidak sesuai kitab aturannya. Beramal sosial tapi riya. Waduh, nyumbang kudu dipoto. Kan begitu. Ya sembuh seorang karu-karuan. Asalnya kan ketidakjujuran, bukan berarti ketidakikhlasan. Asalnya ada ketidakjujuran. Di sini juga begitu. Siap untuk apa itu Al-Quran? Untuk muhsin. Siapa muhsin? Alladzina yuqimunas shalah. Allah. Terus wa ituna zakat. Masyarakat. Wa bil akhirati hum yuqinun. Wong kang iman karo dina kiamat. Lah bisane selamat. Di samping yuqimunas shalatuna zakat itu karena tidak ada tuntutan secara hak-hak adami. Oleh karena itu di akhirat supaya selamat dia agar tidak mempunyai hakul adami itu alladzina wa bil akhirat wa hum bil akhirati hum yuqin. Lah kalau dia yakin dengan akhirat tidak akan menzalimi orang lain. Makanya ayatnya wa hum bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Ulaika lahum adzabun muhin. Wallahu a'lam.